Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in, amma ba'd. Kajian Fiqh Sirah kita lanjutkan. Kita sudah sampai pada masa pemerintahan Sayyidina Ali. Khilafatu Aliyin, masa pemerintahan Ali Aihari radhiyallahu anhu. Buyi'a, telah dibaiat li Aliyin kedua Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Buyi'a wis dibaiat apa li Aliyin bil khilafati kelawan dadi khalifah, pemimpin umat Islam dunia Islam, fi awasiti syahri Dzulhijjah, ing dalam pertengahan bulan Dzulhijjah, sanata salasin wa salasin, ing dalam tahun 33. Ghadata maqtali Utsmana, ing dalam isuke terbunuhe Sayyidina Utsman radhiyallahu anhu, kama hale kaya keterangan lakarna wis nyebut sapa ingsun. Wa qad takhallafa lan temen ngeri, tidak membaiat langsung sapa jam'un sebagian serombongan minas sahabah am mubaya'atihi saing baiat Sayyidina Ali. Jadi ketika pembaiatan itu ada yang masih ragu-ragu tampaknya. Ya, suasana politik sedang kayak gitu panasnya. Sopo sing mateni Sayyidina Utsman ini? Isih teka-teki semua kayak gitu suasanane. Lan penyebabnya opo isih semrawut kabeh. Minhum iku setengah saking jam'un Sa'd bin Abi Waqqas, tokoh-tokoh besar ini, sampai tidak ikut membaiat beliau. Wa Usama bin Zaid, wah jagoan kabeh. Wal Mughirah ibnu Syu'bah, wa Nu'man ibnu Bashir, wa Hasan ibnu Sabit. Ah ya Allah. Ya karena situasi politik sing ora jelas saat itu. Ya akibat terbunuhnya Sayyidina Utsman. Ya kemarin kita sampaikan itu, yang intinya yang gawe perkara ya Marwan bin Hakam itu sing dadekno masalah terus. Jadi dampaknya kepada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali dibaiat aja karena termasuk yang membaiat Sayyidina Ali adalah termasuk orang-orang yang diduga ikut dalam pembunuhan Sayyidina Utsman, ikut juga ikut membaiat Sayyidina Ali. Orang yang tidak merelakan terbunuh Sayyidina Utsman, ya otomatis belum mau membaiat Sayyidina Ali. Wah, jangan-jangan ada hubungan, karena ngono lah. Serba takut semua ini. Waqad kanat hale temen wis ana apa ayyamu khilafatihi, hari-hari kepemimpinan Sayyidina Ali, kulluha ya sakabehane ayyamu khilafah iku silsilatan, sebuah rangkaian ya Allah saake minal fitnah sing fitnah-fitnah. Wis bendina geger. Wal hurub lan pira-pira peperangan, wal ittirabat lan kegoncangan-kegoncangan. Ibtada'at hale bermula ngono apa fitan huruf ittirabatmu biwaqa'atil jamal lawan kejadian perang unta, ono perang Jamal, perang unta. Talat untuk nanti akan dijelaskan insyaallah apa perang Jamal itu. Perang Jamal yo kalau nanti tidak dijelaskan yaitu di mana Ibunda Aisyah itu kena hasutan ketika beliau sedang di Mekah bahwa Sayyidina Ali itu tidak sungguh-sungguh dalam menangani siapa pembunuh Utsman, sehingga tidak terjadi kisos kepada pembunuh Sayyidina Utsman. Perasaan tidak puas pada Ibunda Aisyah juga kegundahan sebagian sahabat yang waktu itu ada di Mekah. Mereka bersepakat, sudah kita perangi saja Sayyidina Ali. Dipimpin langsung oleh Ibunda Aisyah dengan naik onta. Ya Allah, Ibunda Aisyah sing biasanya berukut mendalem tok, sekarang harus memimpin perang, justru melawan pemerintahan Sayyidina Ali. Ya Allah. Talat kang nyandingi ha ing waqatul Jamal apa waqatu Siffin, perang Siffin, wal khusumat lan pira-pira pertikaian alati qomat kang terjadi ngono apa khusumat baina jumhuril muslimin, antara mayoritas umat Islam yang berada di pihak Sayyidina Ali wa Muawiyah lan berada sebagian yang berada di pihak Muawiyah. Talat kang nyandingi ha ing khusumat maupun fitnatul khawarij, fitnah kemunculan kelompok khawarij allati lam tantahi kang ora rampung apa khawarij illa bijarimatihim, kecuali karena tindakan pidana mereka khawarij an-nakra yang sangat menjijikkan, karena mereka akhirnya apa? Memutuskan untuk membunuh Sayyidina Muawiyah dan membunuh Sayyidina Ali. Lah Sayyidina Muawiyah ngono model politik saiki, jadi duwe pengawal. Wong salat wis dikawal. Sing ngawal ora salat engko, ora melu jamaah. Dikawal. Perjalanannya sampai di masjidnya pas prosesi salatnya dikawal terus. Lah Sayyidina Ali ora tau ono sing ora minta dikawal, wis pasrah karo Gusti Allah tok. Kenek Sayyidina Ali. Bimaqtali Aliyin kelan terbunuhnya Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Wa nahnu halaita ingsun kunazkuru bakal nyebut sapa ingsun zalika ing semono mau peristiwa sing silsilah minal fitan wal hurbal itirabat mau kullahu ya sekabane zalik mulakhasan hale diringkas. Asa'ru li Utsmana wa waqa'atul Jamal. Balas dendam, ai hadza tegese iku asa'ru balas dendam li Utsmana untuk kepentingan Utsman. Wah, ini jadi setelah Sayyidina Utsman itu terbunuh, mereka sadar, duh, kok malah Sayyidina Utsman sing dipateni ora Marwane iki piye iki. Padahal Sayyidina Utsman itu menantu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dua kali. Padahal Sayyidina Utsman itu termasuk minal asyrah al-mubasyarah bil jannah, termasuk 10 orang yang dijanjikan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk surga. Lho kok dipateni ngene iki piye? Mereka mulai kaget, tersadar ketika Sayyidina Utsman wafat. Wa waqatul Jamalan peristiwa perang Jamal. Mimma iku termasuk barang rasyaka ora ana keraguan iku maujud bi lemah anna qatsla Utsmana utawi sak temene terbunuhnya Sayyidina Utsman iku kana ana ngono apa Utsman iku bi aidi taifatin, di tangan kelompok minal buhati sange para pemberontak mau. Wa min waraihim lan iku di belakang mereka pemberontakan, khususnya yang datang dari Mesir itu kan sing ngubupi ben dadi api yang membakar yadu Yahud, yadun Yahudiyatun utawi tangan kang bangsa Yahudi makiratun yang penuh tipu daya. Siapa? Abdullah bin Saba. Walaqad kana Lan yakti temen ana iku tabiian, sesuatu yang wajar. Apa ayatahammala, yen to menanggung sapa alqatalatu, para pembunuh tadi, jarirata udwanihim, ing dampak dari permusuhan mereka. Mestinya mereka harus tanggung jawab dengan kejadian sampai terbunuhnya Sayyidina Utsman. Wa ayakhda'una, yang padha tunduk sapa mereka, li sultanil qisas syar'i, maring kekuasaan hukum qisas secara syar'i. Wa min samma, lan saking arah ini wau, ayatahammala lan ayakhda'u mau. Faqad kana mongko temen ono apa kelakuan utawa ngeten kena. Faqad kana mongko temen ono apa tawajjuhu jami'il muslimin, konsentrasi tindakane sekabehane orang Islam. Wa fi muqaddimati, melaiku dalam pendahuluane, al muslimin Aliun ta Ali radhiyallahu anhu, ilal amali, maring melaksanakan, ala qisas, ing atase qisas, min qatalati Utsmana, sanging para pembunuh Utsman. Ghaira anna Aliyan, halim bedani saat Sayyidina Ali radhiyallahu anhu iku istamhala, ngereh-ngereh sik, rasa kesusu saudara, ngereh-ngereh sapa Ali al musta'jilin, ing wong sing ingin bersegera. Rai sama tastaqiru, sehingga menjadi tentram lahu kedua Ali apa al umuru, pemerintahane, perkara-perkarane mu. Au yunjizu, utawa bisa melaksanakan sapa alima ing barang qad yara, kang terkadang ningali sapa alihu ing madharurian, ingkang sangat mendesak, minal muqaddimati, saing pira-pira pendahuluan, allati tadmanu, kang nanggung apa muqaddimat, salamat tamfidzi, ing slamete pelaksanaan kisos mau, wa ib'ada asbabil fitnah, lan menjauhkan sebab-sebab fitnah. Wa qad ajma'a, hal temen wis sepakat sapa al mu'arrikhun, ahli sejarah, anna aliyan, saat Sayyidina Ali ku kana ana sapa Ali iku yakrahu, ora seneng sapa Sayyidina Ali, ulaikal bughata, ing mereka para pemberontak itu. Alladzina, ya wong akeh, qatalu, wis padha mateni sapa alladzin Utsman ing Sayyidina Utsman. Wa kana ana sapa Sayyidina Ali ku yatarbasu, nunggu-nunggu sapa Sayyidina Ali bihim kelawan al-bughah mau sing mateni Sayyidina Utsman, ad-dawaira, ing kesempatan-kesempatan. Wa yawaddu, lan seneng sapa Sayyidina Ali, laut tamakkana, lamun to memungkinkan sapa Sayyidina Ali minhum saking al-bughah mau, fi asra'i waktu, ing dalam secepatnya waktu, liyakhudha, supaya mengambil sapa Sayyidina Ali haqqallahi, ing hake Allah, minhum saking bughah. Sayyidina Ali kepengin, tapi ghaira annal amra, hal bedane sakjroning perkara iku lam yajri, ora lumaku apa al amr ala nahwi, ing atase arah alladzi kana, kang ana sapa Sayyidina Ali ku yatamannahu, angen-angen sapa Sayyidina Ali hu ing alladzi. Jadi agak sedikit ditunda biar situasi tenang dulu secara politik, pemerintahan mapan, dan baru akan dilaksanakan itu. Tapi ini menimbulkan kesalahpahaman. Dianggap Sayyidina Ali tidak mau bertindak apa-apa terhadap para pendemo, wabil khusus yang membunuh Sayyidina Utsman. Ya inilah sudut pandang yang selalu berbeda-beda. Ya. Sayyidina Ali sudut pandangnya ketika menunda itu maksudnya biar situasi tentram dulu, kemudian pemerintahan juga mapan, baru kemudian dilaksanakan sehingga nanti kalau ada gejolak lagi bisa ditahan. Bahwa itu termasuk penting. Begitu tadi menyiapkan segala sesuatunya dulu, tidak tergesa-gesa. Tapi yang lain, enggak, hukum Allah harus segera dilaksanakan. Memang ya piye ngono kuwi, ijtihad yang berbeda kayak gitu itu. Sebab ini nanti kegoncangan itu meskipun yang membunuh itu kan menurut yang jadi saksinya garwane Sayyidina Utsman itu kan dua orang, asalnya tiga orang yang merencanakan membunuh, yang sudah mendekati Sayyidina Utsman itu tiga orang. Salah satu dari tiga orang itu adalah justru putranya Abu Bakar jajal piye, Muhammad bin Abu Bakar. Yang dua itu yang mungkin Bughah yang dari Mesir itu, yang dipengaruhi oleh Abdullah bin Sabah, kemungkinan itu. Tapi tidak jelas identitas dua orang itu. Kemudian setelah mendekat, Muhammad bin Abu Bakar teringat, masa aku jadi pembunuh seorang khalifah. Kesalahannya seperti apapun, tapi masa aku jadi pembunuhnya. Eling bapake. Abu Bakar adalah seorang yang pertama kali masuk Islam, masa saya akan menjadi putranya Abu Bakar yang pelaku pidana. Mundur, gak sido melu rombongan wong telu sing arep mateni Sayyidina Utsman. Muhammad bin Abu Bakar mundur, lah yang maju terus dua orang itu. Terus akhirnya dua orang itu ya kemungkinan dua-duanya bersama-sama membunuh. Lah dua orang itu tidak jelas, orang dikenal, mulane garwane Sayyidina Utsman yo ora kenal wong loro kuwi sapa. Ya. Bahkan Muhammad bin Abu Bakar juga tidak kenal dua orang itu. Nah, terus tidak ada laporan di pengadilan, mulane situasi kaya ngono ku mau. Bab mungkin ya raketang piye Abu Bakar apa Muhammad bin Abu Bakar pernah berniat untuk membunuh Sayyidina Utsman meskipun nggak jadi ya mundur. Tapi ini nanti ya persidangan koyo ngopo ribute nak momen tergesa-gesa diadakan, dibuka persidangan di saat situasi perpolitikan sedang panasnya bukan main kayak gitu, semrawutnya bukan main. Lah Sayyidina Ali berpendapat wis ditunda sithik sik. Sing liyane tidak mau, harus segera. Wa khulasatu ma utai ringkasane kejadian. Waqa'a yang telah terjadi apa ma iku anna kullan sak masing-masing min Talha wa Zubair. Saking Talha lan Zubair. Wa ma'ahuma lan iku sertane Talha lan Zubair sullatun uta sekelompok minas sahabah. Wa kana lan ana iku mir ra'yihim termasuk pendapate mereka Talha, Zubair dan sullah minas sahabah. Apa annal isra'a saat ini bersegera fi mulahaqatil muqatalati ing dalam segera menangkap para pembunuh tadi, wal iktisasi lan menghukum kisos minhum saking qatalah huwa ya al isra iku al admana sing paling bisa dipercaya lisalamatil amri kanggo slamete perkara wa daril fitnati lan menolak fitnah. Nah ini Talha Zubair, menurut pandangan Talha dan Zubair, supaya fitnah ini tidak berlangsung terus, ya harus segera dipegang Sayyidina Ali dan segera disidangkan, dikisos. Bahkan mereka Tolha Zubair dan serombongan sahabat itu siap untuk melakukan apa penangkapan-penangkapan yang perlu ditangkap, yang patut diduga itu sebagai pembunuh Sayyidina Utsman, mereka siap untuk menangkap. Wa aradu lan padha mengusulkan sapa mereka, mengusulkan ala aliyin ing atas Sayyidina Ali. Khadamatihim ing pelayanan mereka, mereka siap membantu Sayyidina Ali. Fi dzalika ing dalam kunlah mulahaqatul qatalah mau. Wa iyastaqdimu lan yen padha nekakake sapa mereka lahu kanggo Ali al junuda ing pasukan, bahkan mereka punya pasukan yang akan diberikan untuk membantu Sayyidina Ali. Minal Basrah wal Kufah, saking daerah Basrah dan Kufah. Liyakunu supaya ana sapa mereka junud mau iku sanadan jadi mendekengi lahu maring Ali. Walakinnahu tetapi Sayyidina Ali iku istamhala, jaluk wektu sapa Sayyidina Ali hum ing mereka roy sama ya tarattabu supaya ne padha roy suma yurattibu ing dalem wektune nyusun sapa Sayyidina Ali khuttatahu ing rencanane Sayyidina Ali al mufaddalah yang diutamakan kanggo Sayyidina Ali litamfizil amri kanggo melaksanakan perintah. Ini Sayyidina Ali belum mau menerima, nantilah sabar sik, aku tak nyusun rencana sing apik. Istilahnya nak Sayyidina Ali mungkin gini lah, ambil ikannya jangan sampai airnya keruh. Jadi ambil ikan tanpa mengeruhkan airnya. Kuwi karepe Sayyidina Ali. Tapi malah berbalik situasi, malah justru orang tidak puas. Kesuwen. Kesuwen ngono. Waduh, memang yo angel. Pandangan orang beda-beda. Waladzi utai perkara tamma wis terjadi sempurna apa alladzi ba'da dzalika sawise mengkono lah mau perselisihan pendapat. Wa ya alladzi iku anna kullan satu masing-masing minat torofa ini dari dua kelompok mau iku salaka melaksanakan sapa kullan ijtihadahu ing ijtihad kullan fittiba'i sabilil amsali ing dalam mengikuti jalur yang paling utama ilal akhdhi maring mengambil balas dendam bidami Utsman kelan dare Sayyidina Utsman. Pakana mengkono apa antarako, pakana mengkono apa kelakuan iku antarako yen to saling bertemu sapa ulaikal ladzina mereka orang banyak ro'au yang berpendapat sapa alladzin al-isra'a penyegeraan, pencepatan fil iktisasi ing dalam mengambil qisas fil Basrah ing dalam Basrah. Oh wa fihim lan iku ing dalam mereka ulaikal ladzina ra'a al-isra' fil iktisas Aisyah tu utai bunda Aisyah ummul mukminin wa Talhatu wa Zubair wa jam'un kabirun lan rombongan sing akeh minas sahabat. Walam yakun lan ora ana apa amalu haula tindakan mereka wala qasdum lan ora tujuan mereka siwa tazkirin selain mengingatkan di ahli Basrah bidorurati ta'awuni kelawan kewajiban saling tolong, pentingnya saling tolong limuhasarati qatalati Utsman kanggo ngepung pembunuh-pembunuh Utsman wa sa'ri lan balas dendam minhum saing qatalati Utsman. Wa inda izin lan nalikane kaya ngoten wau tawajjaha menghadap apa jaisun satu tentara min qibali aliyin saing arai Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ila hunaka maring kuna Basrah li islahil amri kanggo memperbaiki perkara wa jam'il kalimat lan penyatuan kalimat. Tawajjah monggo saling menghadap sapa al-kullu masing-masing ala zalika sa'id ing atase mengkono lah gurun daerah gurun mau. Walaisa lan ora ana hale ora ana iku fi azmi ayin ing dalem tujuan masing-masing minhum saking dua kelompok mau, kelompok dari pasukan Basrah dengan kelompok yang meminta untuk apa? Segera dikisos para pembunuh Sayyidina Utsman dan kelompok pasukan Sayyidina Ali. Masing-masing sebetulnya tidak ada tujuan untuk perang, tidak ada. Ayat da'ayin temiwiti sapa kulun ayun mau kitalan ing peperangan au yufajjiru utawa meledakkan ngono sapa kul ayun mau meledakkan fitnatan ing fitnah. Tawajjaha madhep sapa Al-Qaqa Ibnu Amrin Rasulan hale dadi utusan ming kibali Aliyin sing arahe Sayyidina Ali radhiyallahu anhu ila Aisyah ta maring ibunda Aisyah kok ilan hale matur sapa kok ayo ummah duh ibuku ma aqdamaka hadzal balada ma utai apa iku aqdama gawe teko apa maka ing ki ing sira ma aqdama ki ma utai apa iku aqdama gawe teko ngono apa ma ki ing panjenengan hadzal balada ing negara kok jenengan dadak ngantos tindak adoh menteng Basrah to Bunda sinten Bunda Aisyah. Tujuan panjenengan nopo kok ngantek ngumpulke pasukan sakmono kathahe teng Basrah. Faqalat mongkon jawab sapa ibunda Aisyah, al-islah bainan nas. Kang gawe damai antara menungso. Ini pernyataan Sayyidina Ibunda Aisyah ngono. Summa tawajjah nuli madhep sapa kok mau utusane Sayyidina Ali ila kullin maring masing-masing min Talhata wa Zubair. Fasa'ala mongko nuli takon sapa kok huma ing Talha lan Zubair. As-su'ala ing pertanyaan zatahu ya zate soal. Ya seperti itu. Faqala mongko jawab sapa Talha lan Zubair. Wa nahnu utai kami iku kadzalika seperti halnya ibunda Aisyah. Majikna tidak mendatangi sapa kami illa lil islahi kecuali kanggo dameake bainan nas. Wa takallama lan padha omong-omongan sapa aljami wong akeh mau dari kelompok utusan Sayyidina Ali maupun kelompoknya ibunda Aisyah. Wa tabadalu lan tukar menukar sapa aljami ar-ra'ya ing pendapat. Wa tafaqu lan mereka akhirnya sepakat. Sudah ada kesepakatan sebetulnya. Ala ayyutraka ing atase yen to diserahkan apa al-amru urusan iki Qatalatu Utsman diserahkan baina yaday Aliyin di depan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ala alla yaddakhira ing atase yen to ora dadak nunggu-nunggu sapa Ali wus'an ing kemampuane fi iqamati haddillah ing dalem menegakkan hukuman Allah ala qatalati Utsman faura tamakkunihi ing dalem segera kemampuane Sayyidina Ali min zalika sing menawa iqamatu haddillah. Jadi ada kesepakatan sudah ora perlu dilanjutkan pertikaian ini, kesalahpahaman ini. Yang penting satu permintaan mereka akan disampaikan ke Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ora usah nunda-nunda kesuwen, intine ngoten. Ora usah nunggu pemerintahane kuat sik baru melaksanakan kisos itu. terhadap para pembunuh Sayyidina Utsman. Akhirnya Qa'qa' dengan bagian pasukan Sayyidina Ali yang datang ke sana pulang. Wa raja'a lan bali ngono sapa al-Qa'qa' ila Aliin maring Sayyidina Ali. Wa akhbara ana berita sapa Qa'qa' hu ing Ali bima kelawan kesepakatan, bima kelawan sesuatu tamma wis sempurna apa al-ittifaqu kesepakatan ali ing atase ma. Wa asyrafa lan hampir-hampir apa al-qaumu kaum umat Islam ala sulhi ing atase perdamaian. Wa khataba lan pidato sapa Aliun bin Nas hamidan halimuji Allah ing Gusti Allah ala nikmati sulhi wal wifaq ing atase nikmate perdamaian dan persamaan pendapat. Wa a'lana lan ngumumake sapa Sayyidina Ali annahu saatune Ali ku murtahilun wong sing budal berangkat minal ghadi mulai besok. Jadi setelah pidato dia mengatakan mulai besok saya akan mulai mengurus kasus ini. Walakin faman ladzi tamma ba'da zalika. Walakin tetapi ne fama monggo utai opo iku allazi kejadian tamma yang terjadi apa allazi ba'da zalika sause Sayyidina Ali mengumumkan itu. Nah, ini loh malah kadang-kadang satu perencanaan itu apike mungkin jangan diumumkan. Karena diumumkan jadi siap-siap toh. Mereka yang menjadi kota Ratu Osman sing demo, sing merencanakan, yang membiayai, jadi toto-toto kabeh toh. Mungkin ini, mungkin ya kalau ini. Tapi nak orang ndang diumumke ya memang dilematis. Nak ora diumumke, kok wong udah ora ngerti, tambah salah paham. Diumumke, tambah siap-siap. Orang-orang yang melu gerombolan itu tadi tentu siap sih, siap. Tidak hanya pelakunya, bahkan perencananya, penyandang dananya, kabeh udah jadi siap-siap kabeh. Siap-siap untuk menghadapi kebijakan Sayyidina Ali baru ini, untuk mempercepat proses. Ma'in a'lana ora lamun mengumumke sapa Aliun radhiyallahu anhu as-sulha ing dame wa wifaqa lan tegese kesepakatan wa ablagha lan nyampeke sapa Ali annasa ing masyarakat annahu satune Sayyidina Ali iku murtahilun akan memulai budal, maksudnya mulai berangkat minal ghadi sejak besok, akan artinya kasus itu akan mulai diungkap, diselidiki, hatta jitama, baik jadi kumpul mereka, sehingga jadi kumpul sapa rijalun tokoh-tokoh miru'usil fitnati sanging pemimpin-pemimpin fitnah. Fihim iku di antara rijal miru'usil fitnah Al-Ashtar An-Nakhai wa Sureh Ibnu Aufa wa Abdullah Ibnu Saba Al-Ma'ruf yang terkenal Bibni Sauda, anake wong wedok sing ireng, wa Salim bin Sa'labah wa Ghulam Ibnu Haisam. Waduh, langsung begitu Ali mengumumkan itu, tokoh-tokoh mereka langsung kumpul. Lah, tokoh-tokoh yang kumpul itu tidak ada satupun dari sahabat. Ya, untung itulah. Berarti kelompok yang betul-betul membenci Sayyidina Ali itu dan merencanakan kejahatan-kejahatan segala macam, kegoncangan terus, ternyata tidak ada satupun dari kalangan sahabat. Yuk, perencananya, penyandang dananya itu termasuk orang-orang itu, orang-orang yang bukan sahabat. Walam yakun hale orang-orang iku fihim di antara rijal tadi, tokoh-tokoh tadi. Bihamdillah iklan muji ning Gusti Allah. Sapa wahidun satu pun minas sahabat. Kama qala hale kaya oleh ngendikake sapa Ibnu Katsir. Fatadzakaru Mongko mereka pada bermusyawarah fi khuturati amri tasoluhi. Ing dalem bahayane kejadian saling damai mau alaihim ing atase mereka. Wah, ini gawat nih kalau sampai terjadi perdamaian antara Sayyidina Ali dengan mereka, kita nanti bisa kebongkar. Wa anna ittifaq sahabat, satu kesepakatannya sahabat, yakni ngersakake ngono sapa atau ngoten, wa anna ittifaq sahabat lan sakjane kesepakatane sahabat iku yakni menghendaki ngono apa ittifaq sahabat ihdaqul khotori ing mendekatnya bahaya bihim kelan mereka. Wah, nah sahabat wis kompak ini gawat bahaya. Bahkan ada di antara mereka ngomong gini, kalau Sayyidina Ali berdamai dengan mereka, wes Sayyidina Ali harus diosmankan. Paham enggak diosmankan? Pateni sisan Sayyidina Ali. Karena sudah akan berjalan tidak sesuai dengan skenario dan tujuan mereka. Wa qala ngucap minhum di antara mereka sapa qailun, seorang yang ngucap di tengah permusyawaratan itu. Fal nulhiq idzan aliyan bi Utsmana. Monggo sapa nyusulake sapa kita idzan ketika kayak gitu. Ali malah damai dengan kelompok pembela Utsman. Alian ing Sayyidina Ali, wis Sayyidina Ali disusulke sisan kono. Bi Utsman kan Utsman. Dengan kata lain, Ali diosmankan saja, habisi sekalian. Wah, wis memang wong edan kabeh niku sing yang merencanakan pembunuhan Sayyidina Utsman, bahkan ini sudah mengarah kepada Sayyidina Ali. Jadi mereka itu sudah gerakan-gerakan politis. Walakinna Abdullah bin Saba, tapi Abdullah bin Saba iku sakhafa, nganggep remeh, nganggep elek sapa Abdullah hadzal ra'ya ikilah pendapat, wa hazar lan ngancam sapa Abdullah minhu sange hadzal ra'ya. Summa qala nuli ngucap sapa Abdullah bin Saba lahu maring mereka yang sedang bermusyawarah itu. Inna najatakum, ojo terlampau frontal gitu kata Abdullah bin Saba. Ini bisa membahayakan, lebih membahayakan posisi kita. Nah, sampai kita membunuh Sayyidina Ali, berarti nanti semua orang akan kompak melawan kita. Dan summa qala nuli ngucap sapa Abdullah bin Saba lahum pada para musyawirin tadi dari kelompok mereka, inna najatakum, saat ini keselamatanmu iku fi mukhalatatin nas, ing dalem bergaul karo wong. Mereka apa, kita ajak bergaul masyarakatnya, terus kemudian diadu domba. Pemikiran Abdullah bin Saba, pemikiran Yahudi, senengannya adu domba. Orang ditangani dewe tapi adu domba. Fa idza baqa, mongko nalikane bertemu sapa Anas. Fa ansibu, mongko padha gawe sapa sira kabeh, berusahalah al-harba yang terjadi peperangan, wal qitalan tegese peperangan bainan nas antar manusa. Kamu bergaul terus bikin perpecahan. Piye bisane antarane orang Islam dan orang Islam itu perang. Wala tada'u lan aja membiarkan sapa kalian hum ing nas ya jitamiun hale padha kompak. Aja nganti kompak, piye digawe perselisihan pendapat ngalor ngidul ngalor ngidul. Wa sayamtani ulan padha lan bakal apa jenenge membela diri sapa man wong haulakum di sekitar kalian bil qitali kelan peperangan difa'an krana membela diri an nafsihi sang dirinya. Akhirnya mereka tidak mencari kebenaran tapi butuh selamat awakku, terus melu perangnya ya krana kanggo menyelamatkan diri. Wa tafarraqa lan kemudian berpisah sapa usul fitnah, tokoh-tokoh ahli fitnah tadi. Ba'da an tafaqu ing sause padha sepakat sapa usul fitnah ala hadzal ra'yi ing atase ikilah pendapat. Tidak membunuh Sayyidina Ali tetapi bergabung dengan masyarakat, menyusup di masyarakat, kemudian memecah belah di antara mereka. Wa tawajjaha madhep sapa Aliyun Sayyidina Ali fil yaumis tsani ing dalam hari sing kedua murtahilan hari budal tenan mencari sisik meliknya. Wa tawajjaha lan madhep ala asarihi ing atase di belakangnya Ali sapa kulun masing-masing min Talha wa Zubair. Wa qad ta'akkada hale temen dadi kukuh apa suhu perdamaian wal ittifaq lan kesepakatan. Wa batalan iso turu sapa annasu menungso bi khairin dengan bagus, bisa turu dengan nyenyak lailatan ing dalam semalam. Wa batalan tidur sapa qatalatu Utsmana, pembunuh Utsman, bisyarri lailatin kelan paling jelek-jeleknya malam. Amma Abdullah ibnu Saba, anapun te Abdullah ibnu Saba wa sahbuhu konco-koncone genge Abdullah bin Saba iku faqad tafaku mongko temen padha sepakat ngono sapa mereka ala ayyusiru ing atase yen to padha ngurup-ngurup sapa mereka al harba ing peperangan, piye bisa terjadi peperangan di mana-mana. Minal ghalasi saking kegelapan wa yastadriju lan padha nyusup sapa mereka annasa ing menungsa ilaha maring al harb mahma kallafa meskipun seberapapun membebani apa amur perkarane. Wa nahadzalan bangkit sapa haulail muta'amirun, mereka-mereka yang punya niat kekacauan tadi, membuat kekacauan tadi. Qabla tulu'in fajri, sadurunge mletheke fajar. Wa hum halata al-muta'amirun iku qaribun hampir-hampir min alfai rajulin, sayang 2000 orang. Waduh. Ini tenanan mereka berarti. Mungkin anu pendanaannya tenan iki, gerakan-gerakan ngene terus berkelanjutan ora danane ora mungkin. Ngumpulke wong kei mak, kei sangu. Ya ada 2000 orang dikumpulke isuke kondo budal kon mempengaruhi keluargane. Pansorofa mongkon uli budal berangkat sapa kullu fariqin, setiap kelompok ila qarabati, maring kerabat-kerabate ora mung keluargane tok, kerabate bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Wah iki jadi ini fabaghotu, ngawur lagi berarti Machiavellis tenan nih mereka. Keluargane dhewe diserang dhewe dengan mungkin pakai cadar sehingga tidak diketahui siapa penyerangnya. Pakai pedang nyerangnya. Wah, benar-benar kayak perang canggih modern saiki ya perpolitikan mereka. Yahudi otaknya. Fabaghotu mongko padha gawe kaget sapa mereka haulail mutamirun yang berjumlah 2000 mau. Ya wahajamu lan padha nyerang sapa mereka haulail mutamirun sing 2000 mau. Alaihim mengatasi korobatihim. Bisuyufi nganggo pedang. Tegel natoni keluargane dhewe. Terus kemudian melemparkan kejadian itu kepada pihak lain. Fasarat mengko nuli apa jenenge gampangane melaporkan ngono ya. Kullu ta'ifatin sapa saben-saben kelompok ila qaumihim maring kaum ta'ifah. Karena keluarga-keluarga mau kerabat-kerabatnya diserang oleh orang tidak dikenal, mereka lapor ke kaumnya. Golek bolo liam naung supaya mencegah sapa qaumihim hum ing ta'ifah. Wahabba lan bersiap-siap bangkit sapa annas mirraqadhim sang tidur mereka ila silahi maring senjata-senjata. Wa qalu lan padha ngucap ngono sapa annas torqat wis mendatangi mendadak na ing kita sapa ahlul Kufah lailan ing dalem wektu dalu. Padahal bukan ahlul Kufah. Wah, edan. Jadi Al-Kufah yang dia apa kena apa kena zaman saya kena tuduhan yang tidak mereka lakukan. Lailan yang dalam waktu dalu. Padahal itu adalah kelompoknya Abdullah bin Sabak CS kuwi yang melakukan. Tapi mereka mungkin meninggalkan bekas seolah-olah bukan kelompoknya Abdullah bin Sabak yang melakukan apa penganiayaan itu, menyerang itu. Seolah Ahlul Kufah. Lailan yang dalam waktu dalu. Wa bayyatu. Lah wong kemroh. Momone nak perlu ana klambine wong Kufah ditinggal ning kono. Wah, iki wong Kufah tenan iki. Sehingga tidak ada tudingan kepada pelaku aslinya. Ini kelompoknya Abdullah bin Sabak mau. Wa bayyatu lan padha nyerang dalu-dalu ngono sapa Ahlul Kufah ing kita. Wa ghadaru lan padha khianat sapa Ahlul Kufah, katanya damai ternyata nyerang. Zannina hale padha menyangka anaha satemene iki mau penyerangan Kufah mau penduduk Kufah iku khuttatun mudabbaratun, sebuah program yang direncanakan. Lah malah yang dituding Sayyidina Ali yang merencanakan itu. Min aliyin saking Sayyidina Ali radhiyallahu anhu iso kaya ngono lho. Jan mubeng iki. Wa balagha lan tumeka al amra apa al amru perkarane aliyan ing Sayyidina Ali. Wa qala lan ngucap ngono sapa Ali, malin nas, mau te apa iku linasi ketemu manusa. Idola apa do kaya ngene iki. Masa aku duwe rencana sejahat itu. Wong 2000 kon nyerang keluargane dhewe. Bariku ninggalke bekas seolah-olah penduduk Kufah yang melakukan. Nah, ngoten niku wau. Yang dituduh penduduk Kufah yang mbelani Sayyidina Ali penduduk Kufah. Fatasoyaha mongko do gembor-gembor sapa man wong haulahu sekitare Ali. Bayyatana ahlul Basrah wa ghadaru bina. Nah, si kelompok Sayyidina Ali, ya mungkin ini sudah masuk juga orang-orang mereka. Bayyata telah menyerang malam-malam na ing kita sapa Ahlul Basrah. Sayyidina Ali tudingannya Ahlul Basrah yang melakukan itu. Nah, ning ngene kelompoke sing ora Sayyidina Ali seolah Kufah yang melakukan itu, penduduk Kufah. Wa ghadaru lan padha khianat sapa Ahlul Basrah. Bina lawan apa kita. Fasara mongko nuli tangi sapa kullu fariqin ila silahi menuju senjata-senjata mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Wala bisulan padha nganggo ngono sapa kullu fariq Allah mata ing pakaian perang waroki bulan padha numpak sapa kullu fariq al khaira ing kuda duna ayya'lama hale tanpa yen to ngerti sapa ahadun biwaqi'il amri kelan sejatining perkara wa haqiqati lan haqiqae amr. Mereka ora ngerti pokoke butuh nesu ngono. Rasulullah pantese kae. Wa kana lan ana apa kelak iku tabiyan wajar apa antakuma yen to terjadi apa al-harbu peperangan ala sakin ing atase, maksudnya ing atase kaki mereka, ada yang dengan jalan apa tanpa kendaraan. Wa ayyatabaroza lan yen to perang tanding sapa al-fursanu para penunggang kuda. Wah, akhirnya terus do kumpul-kumpul di kelompok ilmu. Karena tuduhannya padahal yang pelakunya itu dudu penduduk Kufah, dudu penduduk Basra, dudu pendukung Ali, bukan pendukung Thalhah Zubair, ibunda Aisyah. Tapi pihak lain yang mengadu domba itu kelompok-kelompok yang di Abdullah bin Zubair sampai 2.000 orang itu. Dan mereka itu kuat pendanaannya. Sejak dari Mesir pendanaan terus kuat men wong Yahudi nak gawe perencanaan. Iki sing perlu di di garis bawahi, memang sejak dulu mereka asal tujuan mereka berhasil berapapun biaya gampangannya. Lah akhirnya karena adu domba ini masing-masing dong gerombol. Kelompok Sayyidina Ali yo gerombol, kelompok Thalhah Zubair ibunda Aisyah nggih gerombol. Terus apa ngumpul. Pokoke dijtama alan temen dadi kumpul ma'aliin sertane Sayyidina Ali. Sapa isruna wong 20 apane alfan ewune. Sampai ada 20.000 orang yang siap membela Ali. Wal tafalan bergerombol ala Aisyah ing atase ibunda Aisyah wa malan wong-wong maha sertane ibunda Aisyah malah tidak bain-bain. Pirang ewu ora batas salasin ing kira-kira 30 apane alfan ewune. Wah, wis sukses besar ini orang-orang komplotan geng pengadu domba Abdullah bin Sabai. Sukses besar. Bismillahirrahmanirrahim. Hadza ai ifhamu tegese mahamo sapa sira hadza iki. Wa saibatu utawi kelompok saibah ashabu Ibni Sauda, yo kanca-kancane Ibni Sauda mau. Sapa jenenge kanca-kancane Abdullah bin Sabah. Qabbaha muga-muga gawe elek hu ing Ibnu Sauda sapa Allah. Iku layak tarun ora lebar-lebar, ora mandek-mandek sapa saibah sabun Sauda anil qatli sanging anjuran perang. Komplotane Abdullah bin Sabah ngajak, "Ayo kita perang, ayo kapan? Jangan ditunda-tunda." Ngoten. Manasi. Wa munadi Aliyin utawi petugasnya Sayyidina Ali iku yunadi, tukang undang-undangnya Sayyidina Ali, petugasnya iku yunadi, undang-undang sapa munadi Ali. Ala kufu, ala kufu. Eleng-eleng kufu, padha mengekang dirilah kalian. Ala kufu, kekanglah diri kalian. Tapi fala yasma'u, mongko ora gelem ngrungokake sapa ahadun seorang pun. Walhamdulillahirabbil alamin.